2, 1. Monggo. Cek cek. Selamat sore Sugeng Santen. Dikasih yang gumyak-gumyak nggih. Bersama Devita Lale. Terima kasih. Pas wong ayu tak selalu ojo selepan reswan pancene tresno kuwi ake tak coba. Terima kasih. Tapi sorong bakal tak soko yen turun tapi samrekan kuwasa. Kadeng ati bungaku siji tresno iki abadi oh dewa-dewa dengan suara buat ati kawula anggon kula lapo tresno datang Kasudatan Yeto aku silamu isi nyawiti Yoko Sombruso Sehat ini santam leji Bersama Jarot Bisma Vita Lale. Ada Basika alias Basista. Bunut sumber wumu bergoyang. Ciara Putri Chandramayu. Pas wong ayu tak selalu ojo selera tresnan pancete tresno kuwi ake pacoba. Sekalian tunyo rapi sot nopo bakal tak joko yen turun tapi sampe kanggo
bungaku siji tresno iki abadi dewa-dewa dengan soro anggon kula lampu tresno datang gedek saking coba arewati tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawido dewa-dewa dengan suara buatno ati kawula anggon kula lampu tresno dan saking coba arewati tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji Selamat kantor, selamat kantor. Terima kasih Cik Lalen. Terima kasih juga Mas Jarot, Masya Allah. Bocah kok ayune kok ngene iki lho